lindungi wong kang pinter tur kang tumancep ngilmune ing dalem ati warasihun Atha bituna tegese pira-pira wong kang netepi fil ilmi dalam ilmune. Minhum saking alladzina hadu ka Abdullah bin Salam kaya dene Abdullah bin Salam wal mu'minuna lan pira-pira wong mukmin ail muhajiruna tegese pira-pira muhajirin wal ansaru lan pira-pira sahabat ansor iku yu'minuna padha ngimanaken sapa ar-rasikhuna wal mu'minun ngimanaken bima kelawan kitab silaima unzila kang teturunaken apa mailai kamarang sira wamalan kitab unzila kang den turunaken apa ma yang qablika kang tetep ing dalam sadurunge sira minal kutubi nyatane pira-pira kitab wal muqimina lan pira-pira wong kang jumenengi as-sholata ing salat utawi lafal as-sholah iku nusibah den nasabaken apa lafal as-sholah alal madhi atase lafal al-madhi atase al-madhi alam berarti al-muqimina as-sholah itu dimasukkan alal madhi ayam lahu al-muqimina as-sholah wa quli alat diwaca apa lafal al-muqimina as-sholah berrafi kelawan yang maca atau menglafal mukminuna berarti yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wal muqimuna as-shalah bukan wal muqimina tapi wal muqimuna ya terus lalu sebab ini termasuk jamak mudzakkar salim wal muqtuna lan pira-pira wong kang aweh zakat ing zakat lan iki muqtuna dirofaaken dibaca rofa az-zakata aweh az-zakata ing zakat wal mu'minuna lan pira-pira wong kang iman billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan iman kelawan dina akhir iku ulaika utawi samu bayane mengkono-mengkono ar-rasikhuna fil ilmi ila akhirih iku samuktihim bakal paring sapa ingsun ing ulaika utawi lafal samuktihim iku binumi kelawan wal ya ilan ya boleh samuktihim boleh sayuktihim berarti nek sayuktihim bakal paring sapa Allah ing ulaik paring ajran ing ganjaran aziman kang agung dua utawi ajrun azim iku al-jannatu swarga inna sedune ingsun Allah iku awahayna wis paring wahyu sapa ingsun ilaika marang sira Muhammad kama awahayna moyo oleh paring sapa ingsun ila Nuhin marang Nabi Nuh wan nabiyina lan marang para nabi sikate nabiyyin min ba'dihi kang tetep ing dalam sakwise Nuh wa awahayna wa kama awahayna lan wis paring sapa ingsun ila wis paring wahyu sapa ingsun ila Ibrahim wa kama awahayna lan koyo oleh wis paring sapa ingsun wis paring wahyu sapa ingsun ila Ibrahim marang Nabi Ibrahim wa awhayna wa kama awhayna lan koyo oleh wis paring wahyu sapa ingsun ila Ibrahim marang Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail wa Ishaq lan Nabi Ishaq
ibnaihi ya putra jaler lorone Ibrahim, Nabi Ismail kalian Nabi Ishak niku putra lorone Nabi Ibrahim. Wa Yaquba lan ing Nabi Yaqub ibna Ishaq kang dadi putra jalere Nabi Ishak. Nabi Yaqub niku putrane Nabi Ishak. Wal asbat lan ing pira-pira putra utawa putu aulad dalu tegese pira-pira putrane Yakub termasuk Nabi Yusuf putrane Nabi Yakub. Nabi Yusuf sak putrane Nabi Syuaib, Nabi Nuh, Nabi Hud lan sak pinunggalane. Wa Isa lan Nabi Isa, wa Ayyub lan Nabi Ayyub, wa Yunus lan Nabi Yunus, wa Harun lan Nabi Harun, wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman. Wa atayna lan wis paring sapa ingsun Dauda kait nabaru tegese bapake Sulaiman rupane Dauda ya Nabi Daud. Nabi Daud niku bapake Nabi Sulaiman. Paring Zaburon ing kitab Zabur. Ikai lafal Zabur bil fathi lawan den waca fathah zae Zabur. Ismun iku aran lil kitab marang kitab sifatnya kitab al-Muqta kang den paringaken apa kitab. Sebuah nama kitab yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Daud iku jenenge Zabur. Wa bidhammi lan den waca tomah Zuburo. Masdarun iku masdar bimakna masburon kelawan kanggo maknane lafal masburon ai maktuban tegese perkara kang den tulis. Nek Zuburon iku artine perkara kang den tulis. Jeneng kitabe Zabur di fathah zae. Wa rusulan wa arsalna rusulan lan wis ngutus sapa ingsun rusulan ing para utusan. Sifate rusulan qad qasasnahu Kambis ceritakan sopo ingsun ing rusulan alaika ing atas sira Muhammad min qablu ing dalam sadurunge kok wa man ba'dahu. Sadurunge Nabi Nuh niku wonten para rasul sing pun diceriusaken dening Gusti Allah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rusulan lan wis ngutus sapa ingsun ing para utusan sifate rusulan lam maksushum kang wis ora nyritakaken sapa ingsun ing rusulan sing buri ora nyritakaken alaika ing atase sira. Ruwiya diriwayataken apa annahu setuhune Allah taala hale maholuhu sapa Allah iku ba'atha wis putus sapa Allah mutus tamaniyata alafin nabiyin ing 800.000 nabi. Arba'atu alafin utawi 4.000 iku Bani Israil tetap saking golongane Bani Israil. Wa arba'atu alafin utawi 4.000 kang meneh iku min sa'irin nasi saking sekelene menungso. Qalahu dawakan ing Marwiya annahu ta'ala ba'atha ila akhirihi sapa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli di surat Al-Ghafirin ing dalam surat Ghafir. Wa kallama labis dawuhi sapa Allah Gusti Allah Musa ing Nabi Musa takliman lawan gunung ditemenan ai bila wasitatin wa kallama Allah Musa ai bila wasitatin tegese kelawan tanpa lantaran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ar-rasikhuna fil ilmi lakinir rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Saderenge ayat iki Gusti Allah pun dawuh tentang keawonan atau keburukan-keburukan yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi dan Bani Israel, tiang-tiang Nasrani lan sak pinunggalane, termasuk kita mestine
sing tetes kula sanjenengan sing mungkin berlaku sama dengan apa yang telah mereka lakukan. Sehingga dari perbuatan-perbuatan buruk menika, perbuatan itu diarani zulmun, diarani sebuah kezaliman. Dan khususnya yang Yahudi memiliki itu gara-gara kezaliman yang telah mereka lakukan, mereka disiksa oleh Allah, dibunuh, dihidupkan kembali, kemudian disuruh untuk bunuh diri, dan wa'atadna lil kafirina minhum adzaban alima, dan disediakan bagi mereka sing kafir sebuah siksaan yang aliman, menyakitkan banget. Dalam ayat ini lakinir rasikhuna fil ilmi minhum, tiang-tiang sing gadai ilmu, tetapi tiang-tiang niku ar-rasikhuna netepi ilmune, konsekuen dengan apa yang dia ketahui, konsekuen kelakuannya itu sesuai kalian nopo ingkang dipun ketahui, nopo ingkang dados ilmune. Al-mu'minuna tiang-tiang mukmin iku kabeh iman dengan apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Juga iman kalian kitab-kitab ingkang dipun turunaken saderenge Kanjeng Nabi Muhammad. Artinya benten dengan tiang-tiang Yahudi sing boten purun iman. Mereka hanya beriman kepada kitab-kitab sadurunge Kanjeng Nabi. Kecuali wong sing memang bener-bener teman cek ilmune wonten ing mana. Kados dene Abdullah bin Salam, ilmune temenanan pun konsekuen dengan apa yang dia yakini, niku iman betul dengan kitab-kitab sadurunge Kanjeng Nabi, dan iman terhadap Al-Qur'an, di mana Qur'an itu diturunkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, berarti yang ini juga kritik utawa membahas kita tiang-tiang sing pun gadai sedikit pengertian, sedikit ilmu, tetapi orang konsekuen dengan ilmunya. Nyong dewek kita kadang orang konsekuen. Jadi ngerti niki mboten saya, tapi tetap ditabrak. Niku mboten diwastani ar-rasikhuna fil ilmi. Nek dideleng jane akeh kejadian-kejadian menunjukkan bahwa kita mboten konsekuen dengan apa yang kita ketahui. Wong sing mboten ngertos niku disuwun teng Gusti Allah ngertos. Sakwise ngertos disuwun diperintah teng Gusti Allah ken nglampahi apa ingkang sampun dipun ngertosi. Dan nek pun nglampahi napa ingkang dipun ngertosi niku make badhe mendapatkan ajrun azimah. Makanya teng mingking niku wal muqimina shalah wal mu'tuna zakah wal mu'minuna billahi wal yaumil akhir ulaika sanutihim, tetap menggunakan sintaksis di mana proses orang-orang yang beriman mendapatkan pahala yang azim, pahala sing gede niku perlu waktu, boten spontan, boten instan begitu melakukan sebuah perintah dari Allah langsung mendapatkan apa yang dia inginkan niku, boten karena berproses. Mungkin saiki kita ngertos pilih maca waqiah misalnya niku sae dengan iming-iming memiliki pahala sing besar, bahkan materi dunia, mendapatkan rezeki sing gampang. Ketika kita berharap mungkin mudah melakukan hal itu, ketika kita punya harapan enteng harus melampaui itu. Tapi ketika harapan-harapan itu dipatahkan oleh kondisi-kondisi tertentu, sing kondisi-kondisi namun Allah sing tertos, kita boten mampu merasakan semangat kembali pada persis dengan apa yang kita lakukan pada saat kita memiliki harapan-harapan sing disik. Ini pun sing dijenengi boten ar-rasikhuna fil ilmi. Kraten
wong sing gadengi nutul ilmu netuman jemnak hati niku perlu proses, bukan instan. Makanya kulo bukan heran, mau dalu konten serius lucu tur aneh, tapi nyata. Konten imam terawih, konten ing salah setunggalipun tempat konten adoh sakit kritik, tapi konten edat. Terawih niku imamnya maca suratan, maca Fatihah, Allahu Akbar, takbir lan sakbir balanya sampai Fatihah. Begitu selesai Fatihah, sing mau suratan iku wong sing namburi dituku imamnya. Berarti seolah-olah imamnya dobel loro, ini kepriwe jejer. Imamnya dobel loro, jerene alasannya ngoten niku imamnya pun waktu baik. Jadi ini sing maca suratan makmume. Niku versi imam versi 2022. Ini hukumnya kepriwe, hukumnya ya mbuklah. Lah imamnya nek pancen boten pun boten kiat mau suratan nggih boten usah aos wong suratan iku sunnah. Nek pancen arep nggakoni kon tetep sempurna salatnya dengan membaca suratan sementara imamnya waktu mawon nggih mundur ngacokaken sing boten waktu kan jane gampang. Tapi nggih niku ar-rasikhuna fil ilmi nancepaken ilmu wonten ing manah niku abot tur butuh proses. Niku wajar ngoten niku. Imam loroan, si imam yang baca Fatihah, sing baca suratan, makmume. Engko sing salam bilange aneh banget niku. Sing salam bilange. Sing takbiratul ihram bocah cilik, ngamburi kan seru banget. Apik maning. Tapi wis ana tunggale soalnya ket biyen niku pun dicontoni wingi teng ngajenge temenan. Imame mangisor bilale muballighnya Allahu Akbar. Imame ruku muballighnya menyampaikan bahwa imam ruku dengan bacaan takbir sami Allahu liman hamidah itu Rabbana walakal hamd. Niku sing tongkrong ngoten apa? Sing muballighnya niku tongkrong nang arep mobil komando karo jeka ora melu sembahyang. Niku wis dicontoh kene iki. Alamane sing nganggo jubah serbane ijo, jubah dawa oleh sembahyang nututi imam. Imam wis sembahyang uli serta dekne nututi imam. Dadi ruku ping pindho. Kaya sembahyang gerhana. Padahal nganggo jubah hijau, nganggo pinggel, nek mlebu rumpung, ketemu kambing cium tangan, darane Habib. Padahal sembahyang yang ruku pindho. Terus sing aneh wong niku diundang buya. Ya Allah. Bermakanya ya Syekh Al-Mukarram, Sohibul Fadilah wal Karomah, nganggo pinggel, nganggo subah, ruku mengenai ampun nyodongkan mobil dicium tangan menarik ngomong rumpung mesti mengenai keterangan kita ngarani Syekh Akbar dari Kangaring di boten aneh boten niku aneh ya datang nganggo atribut yang biasa digunakan oleh orang-orang besar. Niki kehebatannya wong Jawa. Wong Jawa niku nganggo kupluk putih ya isin nek urung tekan Mekah. Ya ora kambing. Wong Jawa niku isin nganggo kupluk putih nek urung tekan Mekah. Tapi wong sing ora isin-isinan nganggo jubah, nganggo udeng-udeng kaya Wali Songo. Padahal maca Quran yang boten denahipun pun kata nang biji nang tembriki boten tebih tapi pun boten usah doa-doa wong dhewe mawon ternyata nggih boten niku wonten sing imame maca Fatihah makmume sing maca suratan niku enten ora do kakere tapi boten enten. Ya Allah niku abot najib akan ilmu
wonten imaman itu abotan perlu proses. Makanya proses-proses niki monggo kita nikmati sarang-sarang. Di mana proses-proses niku ketika kita nikmati dan kita niati semuanya akan mendapatkan pahala satu kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, wal muqimina shalah tamriki nusibah 'alal badai. Iki aneh derek lafal muqimina shalah. Yang lain dirofakkan karena ngatok melafal al-mu'minun, tapi wal muqimina shalah jer ya kan masuk dewekan. Nah, mushaf wal muqimina ya orang wal muqimuna kan, wal muqimina ini ku dinasubkan dengan lafal al-badhu. Artinya Gusti Allah niku ngalem banget mengalir orang-orang sing mendirikan sholat. Ada keistimewaan tersendiri di dalam sholat. Selain sholat niku merupakan imaduddin, tiang agama, di mana ila nopo jenengane fasadat sahiru amali. Ketika rusak sholat maka amal-amal yang lain akan dihitung rusak pula oleh Allah. Sholat itu satu merupakan mi'rajul mukmin. Mi'raj sing bisa mi'raj niku boten namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok, tetapi kita sebagai umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun paringi keistimewaan bisa mi'raj. Mi'raj lewat napa mediane? Lewat sholat. Pramila sholat niku tiru Imam Ghazali kudu khusyuk, nek ora khusyuk boten sah. Terang sholat niku merupakan mi'raj. Ngadeg menungso kalian Gusti Allah. Dua mi'raj, satu mi'rajul mukmin sholat niku, dua adalah miftahul jannah, kunci dari swarga gitu nika sholat. Sholat itu kunci dari swarga. Tapi sholat ini kunci dari swarga. Kan termasuk nopo mi'raj yang mukmin. Tapi ada satu hal lagi sih kita perlu ngertos. Toharo, sesuci niku miftahus sholat. Sesuci niku miftahus sholat, kuncine sholat niku sesuci. Sholat kuncine swarga, tapi sholat anak kuncine nopo? Sesuci. Pramila sesuci niku hukumnya penting pun, yo penting banget. Sesuci saking nopo? Sesuci niku nopo? Sesuci adalah fi'luma ustabahu bihi as-sholat. Melakukan sesuatu yang dengan sesuatu tersebut kita diperbolehkan melakukan sholat. Ketika kita tidak melakukan perbuatan tersebut, sholat tidak diperbolehkan. Makanya wong sing duweni hadas hukumnya haram nglampahi sholat. Sholat niku kewajiban, tetapi ketika dilakukan tidak memenuhi syarat, misalnya dalam kondisi hadas maupun ada haid, hadas besar, hukumnya haram, malah boleh dosa. Utawa sembahyang nang pakaiane wonten najise sembahyang mawon niku nggih haram. Utawa mboten nang pakaian tapi nang tempat sing digunakan untuk sholat wonten najise niku nggih mboten haram. Tapi niku detail haram niku makanya dibahas teng kitab-kitab fikih. Utawa teng badan, anggota badan kita wonten najise niku nggih mboten parang nglampahi sholat. Kudune dilakukan melakukan toharoh terlebih dahulu, membuang najis, kemudian buang hadas, termasuk hadas cilik dengan cara wudu ataupun hadas besar dengan cara adus. Orang anak banyu nganggo tebu atau tayamum, dan niku menghilangkan najis dan menghilangkan hadas dijenengi toharoh. Dan toharoh menika merupakan miftahus sholat. Finish tekan mriku mboten, makanya toharoh nyampun selesai sholat kudu khusyuk. Tiru Imam Ghazali, aqimis sholata li dzikri dawuhipun Al-Qur'an sing ditarik di tafsir Imam Ghazali, pilih sholat niku harus didirikan untuk mengingat Allah. Maka di mana kita melakukan sholat, tetapi dalam sholat kita boten kelingan kalian Gusti Allah
sholat yang menurut Imam Ghazali boten sah. Kira-kira nyom sholatnya kapan boleh saya? Takbir atau kelingan? Kalau kelingan Gusti Allah. Sah apa boten Allah alam lah pesannya Gusti Allah. Pun sakit kelapai sholat, ini pun luar biasa. Sekitik dihusuk-husuk. Nek tiru kula sing paling gampang nglakoni salat ben saged kelingan Gusti Allah, carane niku angger ana masalah aja diomongaken karo wong tapi dicurahaken nang Gusti Allah ketika salat. Niku teori sing paling jarang ngoten niku. Ngger agi masalah sing besar aja sambat, tapi sambatna nang Gusti Allah nalika salat. Mesti pas habis salat sebab memiliki prinsip dan keinginan seperti itu nalika sholatnya khusyuk. Paling enggak ketika dua masalah kok dia lumayan khusus, ketika dua masalah bisa sholat khusyuk. Teori ini agar untuk masalah ampun gampang sambat kan wonten kersanipun Gusti Allah wabil khusus nalika sholat khususnya maling sujud sambat mengenang kalimat Gusti Allah, tapi aku melafalkan kalimat-kalimat yang nanti sekiranya dapat membatalkan sholat. Contohnya kalimat-kalimat gelem batalaken sholat tapi boten sadar. Dewe kayak kados dewe maos alaihi wassalam wa alaihi wassalam ketika imamnya masa suratan surat Al-A'la. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sya'allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadzakkir in nafa'atil dzikra sayadzakkaru man yakhsha ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Nah biasanya nek itu jawab oke alaihi wassalam makmumnya utawa alaihi wassalam utawa alaihi salam itu bukan dosa berbahaya. Alaihi wassalam atau alaihi salam soalnya kalimat niku sudah keluar dari sigot khitab yang ada di dalam sholat. Itu dosa maus alaihi wassalam atau alaihi salam utawa tentang sujud doa kira-kira nanti keluar dari sifat-sifat khitab. Doa di tengah awal Gusti Allah berhubung alaihi subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la wa bihamdi tik mawon tapi boleh mau sing suwe karo donga kan saged. Tapi nggih kula kelingan nek sujud niku mboten saya juga sing didawakna siji tok. Kaya sujud salat Isya sujud terakhir dawa banget. Nanti setengah jam itu buatan saya. Anggaran setengah jam kan boleh sujud Arab sudah setengah jam dirata. Rakaat pertama sampai rakaat terakhir setiap itu setengah jam berarti bintang jam itu. Sholat Isya, sholat rakaat pertama sejam, rakaat kedua sejam, rakaat ketiga sejam. Pakai jam ya, belum jam. Ya setengah jam sujud 5 menit misalnya, 5 menitan boleh sujud 5 menit rata. Aku tidak ngangkat kok sujudnya sing paling suwe sing terakhir. Kenapa malah jadi imam? Jadi imam sujudnya sing terakhir dewek dadak suwe. Ampun, niku mboten sae. Ngarep suwe nggih suwe sedapat. Ket awal suwe baca Fatihah suwe, baca suratane suwe, tasbih di rukuk ya suwe, tasbih di sujud di suwe lokasi suwe nggih monggo tapi makmum diomongi dingin kan nyong lagi duwe masalah nyong boleh sujud parek suwe banget jika kaget ya nggih mengenang ikhlas nggih
Dan itu dijenengi imam maksud, makmum maksurin. Makmumnya pun siap diajak untuk rukuk dan sujud yang lama. Misalnya mboten niku mboten apa-apa. Setiap sujud 5 menit, sujudnya 5 menit itu sudah banget orang nangis-nangis monggo. Tapi makmumnya pun siap, makmumnya orang siap, imamnya rugi masalah dewek, sujud terakhir disuwe-suwe masih 10 menit bubar. Makmumnya bubar, mau bahasa menjadi jengkok salam hilang apa makmumnya. Yang di masalah dewek itu pun dijenengi imam egois ya. Lagi di masalah dewek, imamnya sing duwe problem, makmumnya digawa-gawa. Makmumnya digawa-gawa kon melu sujud sing suwe. Ampun niku mboten sae. Nek arep sujud sing suwe, monggo sholat hajat dhewekan nang omah. Bengi-bengi jam 1 bengi harus bubuk nganti tekan subuh mboten napa-napa. Insyaallah mustajab sedina sepisan mboten mustajab ulangi ping pindho. Ora mustajab maning ping 3. Ora mandi maning setahun, 2 tahun, 3 tahun. Ampun kuwatir insyaallah paling boten 8 tahun mustajab. Sirine niku nek 8 tahun mustajab. 8 tahun sebab dosanya akeh kok urung mustajab tambahi maning 8 tahun terus 16 tahun. Urung mandi maning tambahi 2 kali lipat dari 16 kali 30 tahun. 30 tahun orang mandi maning tambahi 30 orang maning dari sekitar pas mati mustajab husnul khotimah. Konten soalnya konten niku riyin nate dipun critakan dening salah setunggalipun kiai ageng. Anak umum ini bojo sing super galak. Nyiksa banget sing wedok ngarep sing lanang sehingga sing lanang niku wis kari balut tok. Saking gerine karena di dapur berdomai. Melaku nang padang pasir kentengan bokal. Bahasa di kentengan bokal ngoten niku ujug-ujug ana wong loro pada bae kentongan bokal, tapi begitu kentongan ya Allah bokalku enteng yang jaluk roti anak roti tekak. Ya Allah melak jaluk umbe anak umbe tekak. Wong loro hebat banget. Wah wali nggih. Dongane mus tajam. Akhirnya wong sing di galaki nang sing wong lanang sing duwe bojo galak niku merek wong loro niku sing ngarani wali. Jenengan wali nggih. Kok bisa mustajab itu dongane jenengan? Jane yang bukhale dunya. Tapi sing jelas dia duwe jimat. Setiap kali aku dongan yang tawasul dingin kalau salah seorang wali. Sampah gue tawasulnya memang sama mengarif syekh iye nang desa iye nang ngarif RT iye RW iye detail banget itu. Waduh, jadi ternyata sing ditawasuli nang loro kuwi iki sing ditawasuli wong lanang sing geringet duwe bojo galak niku. Sing ditawasuli nang wong loro sing dianggap wali ternyata wong lanang iki sing geringet kentongan bekal nang dalan wong loro domane mus baca. Aneh apa mboten? Ya aneh. Ana wong weruh wong hebat banget domane mustajab ternyata dekne tawasule mengalih awake dhewe. Padahal dheweke ngerasa wis terhina banget karena tersiksa duwe bojo sing subhanallah galake. Ya Allah. Bun. Tapi sekali lagi pilih ulaika sanutihim ajran 'azima. Sekuat tenaga kita berusaha untuk menjadi baik, tapi jangan sekali-kali kita mengharapkan bahwa balasan Allah akan instan langsung diberikan kepada kita langsung dikumpulkan. Memiliki berkali-kali Gusti Allah sampai menggunakan sin, di mana sin tersebut maknanya takfis. Takfis itu memerlukan waktu yang akan lama, bukan instan. Bahkan ayat lain sanutihim itu fil akhirah fil jannah binjang bukan swarga. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ruya annahu ta'ala langsung teng ajeng mingking niku pilih
wonten riwayat Gusti Allah niku ngutus 8.000 nabi. Nabi niku pakai wonten 8.000. Kitab itu kitab apa gini boten lepat dia dibadikan apa dia kan masih 350. Niku jeneng nabi tok niku kok istimewaane ditulis siji-siji 350 niku diselempit nama kukut dari gadai keistimewaan terus jadi lancar. Jadi boten niku. Niki 8.000 monggo kamu sih kolektif riwayatnya 8.000 niki sinten mawon tapi itu Rasul kabeh wakilan apa sanes Rasul kabeh Pak diutus nang Gusti Allah niku mboten kabeh dadi Rasul mboten sebagai dados Rasul sebagai dados Nabi dados nek Nabi niku diparingi wahyu nang Gusti Allah walaupun mboten diperintah pun menyampaikan kan menungso niku dipun wastani Nabi. Nek wonten tiyang dipun paringi wahyu turun diperintah nang Gusti Allah pun menyampaikan kepada orang lain dan itu dijenengi rasul. Nek rasul mesti nabi, tapi nek nabi bukan mesti rasul. Wa kallamallahu Musa taklima. Lan Nabi Musa niku pun nate berbicara langsung dengan Allah, tapi bila wasitoti, bila kaifin dengan kondisi dan apa jenengane sesuatu sing boten-boten sing ngertos kecuali Gusti Allah. Gusti Allah dawuh ngomong-ngomong karo Nabi Musa. Uli ngomong kepriye, bentuke kepriye niku boten-boten sing ngertos. Ora sekep dawuhipun Gusti Allah niku boten-boten suarane, boten-boten urfe wa bila kaifin ora bisa dibayang-bayangaken kepriye bentuke boten enten sing saged bayangaken kecuali boten sing ngertos kecuali Gusti Allah yang sing ngertos pripun Gusti Allah dawuh kalian Nabi Musa. Rusulan mubasysyirin wa mundhirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu 'azizan hakima. Subhanallahul azim. Al-Fatihah. Iya, terapkan dia konstannya. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwalil muqtahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana